Aku wong desa, sliramu wong kota. Aku wong miskin, uripku terjamin. Ojo to mobil, ojo to motor, sepeda wae. Aku randuwe, aku iki dek anak e wong tani. Bapakku macul, simbok buruh tandur. Apa to gelem mengko wong tuamu yen duwe mantu sengeli koyo aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bosku. Salam semangat, salam bahagia, dan salam sejahtera bosku. Mantap pokoknya, selamat pagi semuanya yang ada dimanapun engkau berada. Iki awak dhewe wis posisi terjun bosku ke lokasi menuju area pengaritan bosku. Iki ngeploke wis irit sangu ora ngentekno dhuwit bosku, pokoknya budal ngarit wis dadi kena digawe konten wis ora ngentekno biaya wis ora angel-angel pokoke awak dhewe wis digawe. Nah bosku, iki posisi wis di area persawahan bosku menuju pengaritane. Iki rencanane arep ngarit tunggak jerami padi bosku ya. Tunggak eh bosku, ora jerami nih, mesti tunggak eh campur suket dibabat lu pakai sapi. Pokoknya penting semangat bosku. Salam youtuber pemula. Yang ini bosku kegiatane urepku. Esok ngarit, sore ngarit, wes ngarit tak eh bosku. Rano gawean kerja gede gede. Malah, malah sing buat wedok kerja. Tukang golek dhuwit sing lanang gaweane ngarit karo momong bosku. Iki mumpung esuk awak dhewe terjun ngarit dhisik, engko mboke mluncur kerja, aku tak sing ngarit bos. Aku tak sing momong. Oke. Yo. Iki bosku wis posisi wis di lokasi, udah nyampe ini. Tunggak padine. Padine wis tinggal potongane ngarite campur sithik-sithik sapine seger lemu bosku. Kista keren doprok ini tiba babi langsung. Let's go ya bosku nih video nih. Oke. Okay.